salat saya ngadoke tindak mongkar magrib lan isa kang cope prayogane ditambah salat sunahe sesendroso iku perintah lopo ngelingono nek donya mong sedilo sabar lan tawakan pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Nduk, apa mak? Bumi jeneng kono, bumi ning kono. Apa mak? Iki ana pelawake, pelawak ana. Iya, gareng iki. Lagi metune gareng diatur apa? Serampat. Sing ngendang sapa? Sing ngendang putuku. Ayo, serampat le sing ngaturake serampat sapa? Den Mas Ayu grepetek. Lini. Dan nun sewu lho Pak, Mbak Rini menika tumut kula niku pun enten 15 tahun luwih ya. Enak Rin ya. Inggih. Rambuté jek ireng sampai berabak. Nggih, pun abang. Aku iki sampai ngesakne mikir, apa Mak? Dahane nek nglairke mboke praye kecet-kicet. Mboten wong lairne kok mau kecet-kecet pripun. Lah rambuté kaya geni ngono ya. Niki nalika semono, ibu kula niku nek badhe larian niku nyumet ublik. Nah, terus dados ublike dicepake teng ajeng. Lah kula brajel. wow. Lah nalika niku, Heeh. niki rambut kula kecantol ublik ngoten lho. Dadi kobong iki abangi mergo kuwi. Nggih. Iki dulmu lanang gareng papaken karo serampat. Nggih. Heeh, wing ada.